Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun.
Sang Yaksendra kula
mases kati angin pangsempal kaprapal selo-selo keplesat sato lumayu mangungsi kagiat kakudo kang joko-joko bumi estu ngara jagat manik raja daku ya bandaku ya donyaku ya alam gede hei karo kowe kok lontang lalu kowe wong ora dunung kowe kok sajak bingung ki arep menyang ndi ladalah Kakang Rahwana aku wis ora krasan maparno ing kene lan wis ora krasan cecaketan karo dulurku tuwa wah bangsat barat waton mengo kowe iki goblok karo tak andani monggo ning kene iki malah sing tak rasa papan sing kepenak mapan ing kasuwargan jati iki papan langgeng lan papan nikmatmu pangat kowe rak sing mbok rasake ning nyatane aku ning kene isih bisa jumeneng nata nayaka lan pangambating praja ning kene jangkep ya ning kene iki papan swarga tundha sanga ngono goblok buta pengung Kakang kowe ora bakal mlebu swarga oh Kakang iki dudu swarga nanging coba sawangen yen sejatine kowe menco ning kayu watu saben malam Jumat kliwon lan malam Selasa kliwon dikutuki wong sing do arep golek pesugihan mula yen ngene iki carane aku ora bakal bisa tentrem mapan ana ing kene merga sejatine iki mapan ing jagat peteng Kakang kowe ngucap ngono sing mbok nggo dasar apa sing mbok nggo dasar apa Kakang biyen matiku ndepani musuh merga mbelani bumi wutah getihku ya negara Ngalengka diraja mongko jarene aku iki sinebut senopati kang labuh marang bangsa cinathet ana dranjang kencana asmane Harya Kumbakarna nanging tinemune jebul aku isih kecipratan lerah letuh merga seka dosa kang mbok sandhang iki Kakang tutukna nggonmu golek titis sing Sriwidawati lan sing gedhe pangapuramu yen aku wis ora iso awur karo kowe Kakang aku trima lunga saka papan kene blerat kowe arep minggat to kono Drun wah bangsat elek blerat barat minggat mbok ben aku wis ora butuh Kumbakarna dosamu kok disepeleke ngertiku ning kene aku isih ngrasake nak kepenak nadyan aku wujute yetma nanging piye carane aku tetep budidaya golek titis sing Widawati
tumiyung. Angendanu mayung ingkang ketaman Rudatin anjegreg pindha tugu Sinukarta. Nenggih pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna, ya Raden Janaka. Kawis tinggal nandhang Sungkawa awit mulat penandhange kawula ingkang kasangsaya sinangsaya miwah ngrembakaning kamurkan lan kathah wong culika sak nggon-nggon. Ngantos wong cilik sesak-sesek sesenggukan karonta-ronta katulo-tulo bebasan kesrimpung dadung ora ketulung. Sesambat esuk sore datanana mendhane pramila karya sumengkawaning galih Dyan Arjuna datan mubah datan musik ngeninken cipta murih antuk margi pepajar kocap. Sang Wawong Agung Kyai Lurah Semargya merpake unggihaning Sang Abagus. Andra ingkang puspitarum kasiring samirana mrih sekar kaduh ngas kandanyo maweh raras retnaning driya blagagag ugag sadulita mel den Ndara Arjuna kula ngertos saurating manah jangandika ngulat kawontenaning para kawula dasih mongko kawula ingkang sami boten ngertos kendhang kimpul pojok plereting lelakon nanging sami dados kurban kasempya ing ngaradan ngoten to Den Kakang Semar ora keduga rasaku merga pepeteng iki malah saya ndadra ngendi papan sing ana mung sarwa cecenggelan mula nggonku meneng ciptaku mung golek pepadang besok kapan bisa antuk banyu bening kinarya memayu hayuning nusa bangsa nggih Den inggih pancen lakon iki nek dijarke mawon niku boten becik
Lah nek jane mono Ngamarta Pandhawa niku jane pun leres nanging sederek dika nggih para Kurawa nika. Kula wonten kahanan kados ngaten mesti nggih namung sami meneng mawon. Merga Kurawa niku awan bengi sing dipikir mung seneng-seneng tok. Mula Kurawa niku watake nggih boten tebih kaya watake kewan. Merga kewan niku ya mung mangan seneng-seneng lan sanggama. Mongko nggih pun dielingke kalih alam lindhuping 7 sahari gunung mledhos. Banyune segara mumbul. Udan barat lesus kaya pinusus. Larang sandang pangan wadine Kurawa isih kok berseneng-seneng lan ora menggalihake kawulane. Nyatane wae wiwit ratu nganti tekan ayaka pangambating praja cak-cakane kabeh ya wis ora bener. Ana sing semiran ming separo. Ngaten niku. Niku pun ora bener, pun boten bener. Luwe-luwe sing dadi ratu negara Ngastina nggih Kang Raka Prabu Duryudana nika. Cak-cakane ya wis ora bener. Monggo sing jeneng saguh dadi ratu niku kudu ngampil daya linuwih lan kudu ngampil panguwasa agung. Mula reh ning ngampil daya linuwih lan panguwasa agung niku mboten kenging sewenang-wenang. Ratu niku mung nindakake kewajiban ingkang boten namung pamrih pribadi lan malih ingkang wigati dadi ratu lan pengayom niku kudu utawa dudu mujudake bebungah. Nanging niku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakutuhe marang negara lan kawulane. Mula yen wis saguh aja golek sugih, yen sagah aja golek turah, yen wis gelem aja golek pengalem. Ngaten Den. Dilalah kok negara Ngastina niku diasta dening Kang Raka. Dilalah cobi kok aduh dilalah Kang Raka niku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Inggih Prabu Jaka Pitana saniki malah peperintahane malah saya ora karu-karuan. Mongko Duryudana lan Kurawa niku angel didandani, angel dikandhani. Senengane golek wah sugih ning boten wani kurban, ora gelem nanjake kesugihane ya Kurawa nika. Lah niku Den, lah sing perlu dieling-eling negara Ngastina nika saksedane Kang Rama swargi Prabu Pandhudewanata Ngastina lajeng dititipke Kang Adipati Destarastra. Ning ibarat ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Kepraban Ngastina banjur dilintirke menyang Kang Raka Jaka Pitana nganti tekan saniki. Nanging ala niku mboten badhe tumama ing becik. Mang percaya mawon. Besok wayahing mangsa kala negara Ngastina mesti wangsul wonten panguwasane para Pandhawa. Iya Kakang. Banjur prayogane Arjuna kudu kepiye Kakang Semar? Pun Den, mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padhang rembulane, mang tindake sak becik-becike merga sampeyan niku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarah ratu. Pun niki mumpung Jawata badhe matedhaken wahyu pepakem Makutha Rama, manggayu nggih Den Ndara Arjuna. Caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tan pekat mring pangestine ngesti hayuning ayun winasuta pabrata jejaring panggayuh Kakang Semar. Biar padang terawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro
Dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kakang Semar. Kang mangkono tak suwun amung puja sesanti lan puja mantra uga pangesune Kakang Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gegonelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Arjuna semedya munggah ana ing ngarga Kutha Runggu. Arjuna sedya nggayuh wahyu pepakem Kutha Rama Kakang Semar. Nggih, Den. Prayogi sanget niku. Margi pepakem Kutha Rama niku wulangan hasta brata. Pun mang tindake kula nderek ngawat-awati lan mang percaya mawon. Sinartan manteping rasa tumameng tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbi sedya hayu mesti bakal manggih rahayu, Den. Ndara Arjuna.
Wono ingkang sinedya Basuki ingkang kaesti ngurwakani carita Saratri sinartan sesanti luhuring kagunan angesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya pinarya hanyembuh drajating bangsa kinatenging dosina wayang Purwasembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mawardira ing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan ananging menika tawarnane adeking pertapan arga kutha Runggu sinten ingkang mangasrama ing mriku yekti ingkang wisik Begawan Kesawa Sidi sakti pendhita ingkang gentur tapane mila datanama kalamun sidik paningale waskithing esti limpating kawruh sabarang pangandikane dadi saciptane mandi apa kang cinipta dadi kang sinedya teka Sang Mahatapa Denya mangasrama tanpa kanthi Bambang miwah endang Nadyan mekaten kathah para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya puruhita mring Sang Wiku. Nalika semanten sawunya jugar deni romangsah semedi gya lenggah wonten madyaning pacrabaan. Sinepa sanggihaning para cantrik indung-indung lah sinten wau ingkang kepareng caket mangarsa nengge Raden Anoman ya Resi Mayangkara ya bayuning wanara kasambet piswanipun para kadang bayu nengge Dedya Jajal Rega bayuning raseksa Mayanaka bayuning gunung Nagakwira bayuning Taksaka Garuda Mahambira bayuning Kukila lan Situbanda bayuning Liman Wauta Sang Resi Dukuh mulat piswanipun Sang Anoman mila arsa Rukmendriya dadya mangkono pangudas maraning Dreya ingkang dereng kawedaring lisan Sri Tinon ning wasewakan busana maneka arna
Sebab wis pitengu dyono miang pancerah saroro kmo ranggeng manik nara narata ana obro banyu kang mirat nyaring deca awaran lereki laci siring radit wimbo kekondom ingin katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas ngepeki madyaning paseakan tandya Hung ilahing astuna masidam mayangkara sause satata lenggah padha kanthi raharja piswanira Anuman duh Hyang Rama Dewaku inggih Premban awit mundi pangestu paduka Premban saha kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja piswan kula kejawi saking menika ingkang abdi pun Anuman ngaturaken sumengkeming pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Premban. Ya Anuman, jeneng sira ngaturake pangabekti wis dak tampa karya bombonging penggalih. Mung wae pangestuku tampanana senggana Anuman. Inggih. Sangat anggen kula mundi dadosa jimat paripih. Semono uga jajal raka bayuning raseksa. Dikepara ngarsa nggonira marak suwan. Inggih. Saken dawuh ngaturaken pangabekti Premban. Ya wis dak tampa kanthi sukaning manah. Mengko to dhisik Anuman. Kaya wis sawetara nggonira sak kadang bayu. Tetruka mapan ana ing wukir kutha Runggu kene. Mongko nitik ningiring netra cupla-cupi Brahmanasari. Sajake ana wigati tumuli matura lan murih wijang satolo-tolo tak keparengake kepara maju piswanira Anuman. Non inggih ngestuhaken dawuh Premban. Enjra ingkang puspita rum
kasiliring samira nomre sekar kadung kas kandanyo maweh raras retnaning griya kepareng matur wonten ngarsa paduka Penemban nanging cumadung deduka mbok bilih wonten lepatatur kula mangki nyuwun lumunturing sih samudra pangasami yaya Anuman kaya ora dadi ngopo sirna narasa wigih ringa-ringa duji matu punden kula Hyang Adi Penemban pramila kula sekadang sami adedanggan wonten ngersanipun Sang Maha Muni esdining manah kula mboten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Penemban kepareng wanuntuni margining kayuhanan miwah sampurnaning sangkan paran dumadi syukur mawi bagya menawi Sang Adi Penemban kepareng nguntapaken dhateng kamuksuhan dasat kula prapting delahan jersotaning manah kula mapan wonten ing Madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya ngantos samenika sakti sampun rumaos sungkan tinitahing Madyapada ingkang hanggung sinandhangan inggih menika Cuwa Wirang Gumbira Papa Mulya lan sapanunggalanipun pramila Penemban mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Penemban kersa paring wedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng jasad kula Penemban wong ilahing Anuman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk mongko wedharan iku ora kena sinangga entheng lan titi wanci iki kaya durung ana wenanging Hyang Widi ewadine samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anuman inggih matur sembah nuwun Penemban ingkang mekaten lajeng kepareng ingkang abdi cumadung dawuh Penemban senggana Anuman malah kalenggan iki aku bakal munggah ning sanggar pamujan minta sing Jawata nindakake panemban sira wae Anuman sekadang sawetara tak tundung metu njaba ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul krana kalenggan iki kutha Runggu bakal ana tamu kang teka aja nganti tamu iki mengko ngrusak swasana bening temah dadi buthek swasana padang dadi peteng lan aja nganti ngridu nggonku bakal nindakake panemban senggana Anuman sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maros ing sang katri gumulung ngrempak katri gumulung mangrembahing wadya Gurata Gurureka giri-giri Gurata Gurureka giri-giri kumregut makut mangajab
Oh, kasinggihan ngestoaken dawuh timbalanipun Sang Adi Penemban. Nanging menawi daya menika mangke namung badhe risak ajak dosa ngupaya kanca. Kados pundi Penemban Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira Anuman. Nanging nganggo duga lan prayoga lan para kawula kang padha mapan ing sakiwa tengen pertapan kene. Aja nganti kasempyok ing ngaradan Ainoknon ngestoaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Penemban senadyan kula inggih nyuwun pamit Penemban Anoman lan jajal reka lelung sen tak babakali surtiti kang padha ngati-ati lan aja nganti ninggal duga lan prayoga senggana lan jajal reka. Bocah cantrik. Jenengmu ki cantrik sapa? Inggih. Kula pun cantrik bolot. Sapa? Cantrik bolot. Oh iya, maju suwani ora arep matur apa. Nadyan kula inggih cumadung dawuh Penemban. Napa kula nggih kedhawuhan nungka dhateng Begawan Mayangkara. Kae iki do arep maju perang. Awakmu kuru kaya ngono. Inggih. Lah pripun saben dinten kula namung ngangon bebek. Mboten nate maju perang. Nang menawi kula dipun dawuhi kula inggih sampun siap. Kula niku ajeng kurungaken niki ning nek pun tumandang mah jan wau ngedapi-dapi saestu. Wis ora sah. Kula niku saben dinten mak endhog bebek lho. Wis ora sah. Kowe ngrampungke pakarelmu wae. Kalenggan iki aku bakal munggah ing sanggar pamujan. Wancine manembah sing disuwun muga sesantine tansah manggih mulya.
Iya, Mak. Bentol lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem. Ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya 104. Yo, Mak, 104. Dene ingkang kepareng asta lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agunging panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamung kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Yo. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Saka ngendi, Mak? Live kuwi lho, Nduk. Sing nggon HP. Live. Live to. Yo, live, Mak. Ngono. Iya. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.